Hurmat alaikum al-maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu ila ma zakaitu. Wa ma zubiha 'alan nusubi wa anta taqsimu bil aslam. Dzalikum fisq. Al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Kurimat dan haramno alaikum mengatas sira kabeh apa al-maitatu apa batang. Haram mangan batang akluha tegese mangan batang. Mergo wonten sisi sing boten haram tegese niku misale kulit ula tidak napa disama. Batange sapi kulite napa disama didamel tas napa didamel sepatu niku ansal. Jadi niki akluha tegese mangan maitah. Ya, mesti wonten bahan saking maitah sing halal sausé disama. Dicibah kene. Terus dadi napa? Tas dadi sepatu niku angsal ya terus kulit napa? Batange sapi, ula. Niku angsal. Anten mriki diterangno sing haram dipangan. Wadamu lan getih masuhu tegese mengalir. Sama fil an'am kaya ing dalam surat An'am. Walahmul khinziri lan daging sel babi. Wa malan perkara uhilla kang den persembahan apa mali wa ilahi krana saliyane Allah. Barang sing disembelih krana liyane Allah iki kelan. Di andi bisa gambar contoh den sembelih apa ma alas miru iki ing atase nama liyane Allah. Wal munkhaniqatu lan kewan sing mati kejepit. Ayil maitatu tegese kewan sing mati kon kelawan mati karepe dhewe. Terus mati kejepit napa mati. Wal mauquzatu lan kewan sing mati krana dipukul. Ayil maktulatu tegese sing dipateni durban kelan den pukul. Wal mutaraddiyatu lan kewan sing mati krana glundung. Aisa kita tegese kewan sing glundung min uluwin saking dhuwur ila asfala maring ngisor. Pamatan muka mati apa kewan. Wan nati khatulan kewan sing mati krana bentrok krana tukaran diadu. Ayil maktulatu tegese sing dipateni binat fi ukhra kelawan diadu mek kewan liya. Laha maring maktulah. Wa malan kewan akala ingkang mangan apa asabu satu galak atau kewan buas sabuk ini satu galak. Minhu saking kewan sing diterkam apa harimau napa-napa sisane mboten ansal dipangan. Ilama kecuali perkara zat kaitung kang menangi nyembelih sira kabeh. Kecuali kowe sempat nyembelih. Atroftum. Tegese metuki sira kabeh ing dalem ma. Arruha ing ruh. Min hadhil asya'i sanging ilah pira-pira perkara. Fadzabah tumu mongko nyembelih sira kabeh ing ini simpulan kula terangno, sing penting kula terangaken. Jadi standar syariah. Jadi ngaji fikih ini, standar syariah. Semua kewan sing boten disembelih secara syariah, yang enggak dipotong secara syariah, niku hukumnya napa? Haram. Bentuke saged mati glunduk, mati kecepet, mati macam-macam. Kecuali dalam keadaan setengah sekarat niku ke menangi mbok sembelih. Niku ilama zakatu. Ke menangi disembelih. Dan itu terus ngelahirno masalah fiqhiyah sing nganti sakniki dadi istilah ulama. Yen sale titik ketabrak sepeda motor. Kejet-kejet. Terus supaya ora sia-sia sampean sembelih. Iku hukume halal. Nek cara umume wong mriki hukume halal. Titik ditabrak mobil napa wedhus tengah kejet-kejet tidak nyala terus sembelih halal. Cara halal. Ada caranya. Belum salah. No? Halal. Lah cara kowe. Halale mergo emang. Itu ini ngaji santai mawon iki masalah-masalah fikih. Nak juga kersane pangeran tak oleh dia macam-macam keliru. Bahaya. Perkara hukum. Niku terus ulama nganti sakniki ikhtilaf. Nak teng kitab Bajuri tinggi Anas diterangno. Ukuran dianggap mati itu andekan dibenolah orang sembelih ya mati.
Cara istilah fikih tidak metui hayatun mustaqirah. Nggih. Misalnya ngeten iki, titik misalnya kejepit. Umpama mbok barno, kira-kira orang menit kas mati atau sak menit kas mati itu tetap mbok sebelah haram. Mergo dia sudah sekarat. Jadi cara bahasa fikih tidak memenuhi diarani hayatun mustaqirah, urip sing tetep. Tapi nak kira-kira mbok beno kuat urip 2 menit 5 menit dan urip sing normal. Niku dihukumi urip. Artinya nak menangi mbok sembelah ngene apa? Halal. Jadi syaratnya halal niku nak berditabrak mobil atau sepeda motor itu memenuhi standar nama hayat mustaqirah. Nanti hayat mustaqirah terus ulama khilafna. Ulama itu sepakat. Paham kan ya? Nak ana hayat mustaqirah itu tapi hayat mustaqirah batasnya piye? Ulama sing terlalu khusuk batasnya pokoke umpama mbok beno terus urip biasa, wae lesu ya mangan. Wae ngelak ya ngombe. Dadi dene golek ukuran standar. Karena ulama sing setengah gampangan kira-kira urip 5 menit, 10 menit pokoke ora langsung mati yo halal. Kon beda cerita menyangkut batas. Ya iki sarang ati sabe iki memun di situ. Perlu alim-alimnya kiai. Alim-alimnya iki fikih niki iki ternyata iki memun. Tapi senori wonten tiyang alim jenenge Mbah Panten. Cara fikih kan hewan yang amfibi. Jadi kali-kali cerita hukum fikih. Hewan sing amfibi ora haram. Hewan sing urip ning darat bisa urip napa? Terus boyo. Terus napa jenenge bulus. Kita ngomong bulus ora. Boyo bulus itu haram. Mergo napa? Amfibi. Iso urip ning darat, iso urip ning danil. Nah, itu danil. Tapi terus batese piye? Batese sekedar iso urip iku pirang menit. Apa batasnya kudu ekstrim kayak boyo ning darat kok suwe tenan ning laut iso. Nah iku kan gampang ijma. Tapi nek sing nyata artine yo nek habitat asline darat ning laut sekedar kuat. Atau ning laut memang habitatnya ning darat sekedar kuat. Ngono lama. Mbah Fadl zaman nanti sempat penelitian tahu ngaramne wak lele. Wak lele udah darat yo kuat. Jadi itu kisah nyata. Terus kepiting. Kepiting kita orang haram kabeh. Nanti saiki ki memang ngaramno kepiting. Mergo dianggap amfibi. Batasnya piye amfibi? Ana sing darani ning darat iso golek mangan, ning laut iso golek mangan. Dadi ukurane gak ambekan, iso golek apa? Mangan. Nah, kepiting dianggap iso. Dianggap iso. Iwak lele dianggap iso. Mesti liane. Ora. Nek iwak lele keberatan. Kakean. Jadi kata, nanti kiai sing ngaramne wak lele iki kata. Lah nek Syiah ngaramne wak lele ora krana urip amfibi. Kewan sing gak disisik iku haram terus. Wak lele ora alus. Jadi haram, itu gak ada sisik. Jadi itu ada mazhab pakanan repot. Nah, dan mazhab itu kalau jenengan kan mazhab gampangan, enggak colongan halal. Mereka nak cara tiang Betawi ini kok ekstrim. Berarti air barang lebih penting. Zaman kerusuhan Mei, ini kan kuatah tiang garong. Tiang Betawi pun garong babi, itu babi dibalik loh. Padahal mau di garong sapi ya haram garong. Iya. Luar biasa. Itu babi dibalik. Tak sapi orang itu halal. Bedanya apa? Sapi dicolok ya haram. Babi gini apa? Iku penting, dari wong Islam menyangkut berarti perkara itu ekstrim. Nyolong ora penting, ning barang elas ya golek halal. Mana wong Islam nak nyolong tetep pedus. Mau nyolong babi. Iku artinya apa? Harame mesti tok, iku harame nyolong. Dene mau nyolong babi, kok harame loro. Haram. Jadi wong Islam sak fasek-faseke iki jadi perhitungan. Paham ya? Nak nyolong mau nyolong nopo? Babi. Padahal sami mawon kok didol kan kok duit to. Tapi nak babi harame kakean. Paham ya? Jadi eling-eling ya. Jadi masalah fikih niku ilama zakaitum itu ukurannya napa? Al hayatul mustaqirah. Al hayat mustaqirah niku andekan dibeno. Nggih, niku cek urip normal. Nah, normal itu ukurane 5 menit 10 menit. Wonten ulama sing ekstrem batasi 3 dina. 3 dina berarti wong monokromo dosa kabeh. Dosa ndi karo pitik wis mencelap-mencelap terus kesusu wis. Kula nate kalian bisa tumbas pitik teng pleret. Oleh naleni bakule ora kuat ceblok
tentang sepeda motor keset. Kalian tiang-tiang niku teng mriki lho, teng dalane Mas Romanto iki. Kalau zaman kenal Romanto di sebelah. Kenapa? Badan tuh. Kok muga-muga pengiran sepur. Kula itu secara standar fikih udarane haram. Tapi cara standar sosial wong kono seneng untuk mitek. Malah ngisape sih lah. Nggih Pak halal. Rata-rata ki Jawa niku mboten kuat ya sakake. Rata-rata muni halal, niku mboten mentolo. Mau melarat arang manfaat titik umumnya kok. Jadi perhitungannya sakake. Tapi secara fikih memang gitu ya. Hayat mustaqiro itu bisa hidup normal. Nah, hidup normal wonten ulama sing pakai waktu, wong hendarani 3 hari 5 menit 10 menit. Ana ulama sing ekstrem nganggo ukuran pakanan. Ini wae ini ketika normal itu terasa lesu golek mangan, nak terasa ngelak nggih golek mumpi. Kados itu. Paham ya? Jadi ulama itu macam-macam. Terus semeniki disebut malih wa ma dzubi ha'alan nusuk. Lan kewan sing disembelih krana persembahan. Jadi misalnya kados nak cara Wahabi, misalnya wonten tiyang sedekah bumi. Kowe nyembelih sapi titik untuk sedekah bumi itu langsung haram, dianggap wa ma dzubi ha'alan nusuk. Ahli sunnah sing kabeh Ibnu Taimiyah nggih ngoten. Jadi kewan-kewan sing disembelih atas nama hal tertentu. Ya, peristiwa tertentu dianggap wa ma dzubi ha'alan nusuk. Tapi nak kiai-kiai kados NU kados anut Imam Syafi'i ukurannya itu tidak pestanya, tapi saat membelih. Jadi pestanya mungkin sedekah bumi, asal saat membelih sampean baca bismillah itu tidak harus. Tapi masalah Syafi'iyah itu salahnya itu ya ada. Ngendikan ulama kados sedekah bumi teng laut, kan sudah jelas ndase itu jatah dibuat di laut. Kulo nu nganti sakniki lan nak kulo keyakinan kulo nu haram. Ya karena memang awalnya disembelih itu faktor ndase itu dibuat ning laut. Mboten karena sudah kono yatim piatu ta wong fakir. Buktinya ketika tidak dengan asumsi ndase dibuat ning laut itu ra bisa korban. Niat itu kan bisa diukur mbek taklek ya. Cara fikih ini wonten niat, wonten taklek. Taklek itu sesuatu sing dadi orane perkara iku krana iku jenenge apa? Taklek menggantungnya. Misalnya membelih kebo dengan syarat tertentu, engko ndase dibuat teng laut. Umpama kok dilarang ndase dibuat teng laut terus itu nyembelih apa? Kebo. Iki jenenge taklek. Jadi misalnya keputusan kiai oh haram buat kebo ning gone laut, enggak bisa nyembelih. Jadi faktor utama nyembelih kan mergo ndase wis buat teng laut. Iki jenenge wa mazhab alam nusuk. Lalu teng sarang iki sing gilani sarang ini kalau cerita sing faktual iki, artinya satu kawasan sing wonten ulamae. Niki sarang di rata-rata muni haram, mergo ekstrem iki. Di tenggene gilani sarang itu wonten sedekah laut. Nah, teng desa kula riyen kula menangi alit kula jek ana sedekah misan iki betul. Itu memang asumsinya ngoten. Ya, sedekah laut itu termasuk dianggap bahwa mazhibihan apa? Alam nusuk. Itu sesuatu sing dadi taklek nggih, dadi napa? Taklek. Mboten angsal. Nah, niku ekstrim. Jam'u nisobin. Utai nisob jama' nisob, wa ya nisob al asnam. Iku pira-pira berhala. Boten kudu berhala kados patung niku, berhala. Wa antas taksimu lan haram meneh yen to ngundi sira. Istiqsam niku amrih golek keputusan. Etat lubu. Istiqsam niku amrih golek keputusan. Etat lubu tegese golek sira al-qasma ing bagian wal hukma lan keputusan. Oleh golek keputusan bil azlam kelawan azlam. Azlam niku cara saniki mulai undian kados dakon napa lempar panah napa manuk napa macam-macam. Cara saniki takhayul. Jadi wong Arab lu ngeten, wong Arab lu lucu riyen takhayul Arab. Takhayul Jawa misale maneh. Jadi sing tukang jaga Ka'bah. Jadi Ka'bah riyen nek sederenge Kanjeng Nabi rak dikuasai tiang-tiang kafir. Itu kan jaga Ka'bah iki cara sakniki rubani ya tiang-tiang klunak-klunuk sing sawangane saleh kan jaga napa? Ka'bah. Lan niku terus wonten panah kalih. Sing sitok wonten alamat tertentu, sing sitok ana alamat tertentu. Misale A mbek B terus dikocok. Asem metu A berarti ape lunga oleh, ape dagang oleh. Asem metu B gak oleh. Paham nggih? Lah sing jupuk niki niku kunci Ka'bah niku sing tukang juru kunci napa? Ka'bah. Wonten mboten tinggu samano. Nak mlayu ning ngalor oleh, nak ngidul gak oleh. Dadi wong Arab
Pokoke takhayul niki warai napa? Takhayul. Nah wong Jawa nggih ngoten. Kula cek ndek kanca, sampe tak jak lunga bar iku kok lagi 2 meter mlaku roh klopo cedhek. Wah, alamat elek Gus pokoke gak sido. Iki jenenge takhayul. Nah niku jenenge azlam. Nah iki kula waca iki. Jam'u zalamin, jamae lafat zalamin. Sifat hija lan fathah hija. Wa dhammiha lan dhammai zulamin. Ma'a fathilam semertane fathah lam. Jadi zulamin utawa zalamin. Kala waca kithun iku jeneng wadah kasril qaf. Sohiron kang cilik. Lari sakang ora ana bulu iku maujud lahu kedhe kithun. Wala anak selalan ora ana panah sajemik. Makanat lan ana apa anak panah iku sapatan ku pitu. Indasa jinil Ka'bah ana ing juru kuncine Ka'bah. Alih kang iku ing atase anak panah alamun te pira-pira nama, pira-pira ciri. Cirine ngene iku, misale dituwisi iki bejo, sial, sedengan. Lah kok anggere metu tulisan apa nggih berarti ngene iku gamane istikharah model takhayul, gampangane napa? Azam istikharah model. Itu gale kok istikharah sampean baru istikharah buka Quran kok buka ada benar. Kan delokne kok jannah gitu. Sampai rapi nak santri macam-macam, ono istikharah buka Quran, ono istikharah ngipi. Kanca kula kabeh kawin, istikharah. Ngipi ono angin topan. Takok kuwi lho. Alamate apa? Iki dunyane bojo mbonten. Lho jane kowe pol, nanti derek kula 4 tahun iki. Rabi disenengi wong sugih. Engko piyambake ngalim. Ngalim menyang tenan bojone. Dadi pek mantu wong sugih di pondok. Mulane kula calon kiai ini pun Agus melarat lah, pokoke kula rabi kan. Nah kula kan yo moh disalahno, mboten jenengan kudu istikharah. Bareng istikharah niku yang entuk. Lah kok kula tak wilane napa semua sedonane jenengan cinta. Kula rada iku boros jenengan. Angin topan, betul angin biasa, parah. Berarti yang Arab istikharah niku zaman jahiliyah niku wonten, tapi nganggo tatoyur. Nggih, nganggo tatoyur, jenenge tatoyur. Mulai riyen nggih wonten ngoten. Mulane tiang-tiang Arab nggih tukaran mbek Nabi mesti urusan qalu inna tatoyarna lho bigum. Dadi tatoyur saka kata nganggo alamat liwat manuk. Dadi tatoyur saka kata tuyur, toirun, tatoyur, tuyur. Jadi nganggo alamat nganggo bangsa burung. Wong Arab riyen nek lunga teng Syria, teng Palestina dagang, manuk dorone ini pinggire Ka'bah dibusah. Nak melayu kanan berarti prospek. Nak melayu kiri gak prospek. Nah untung doro kok sepakat. Nah nak dorone telu kita ngawur. Mulai riyen ngoten klenik-klenik ngoten wonten. Nah terus wong Islam niku dimodifikasi. Tetep takhayul tapi berbau istikharah. Tapi ajane mau modifikasi sithik. Berhubung modifikasi sangka adat jahiliyah ya riskan tenan. Kowe wis weneng ngempet di istikharah lawak piye mbok tendang. Udah soal bojomu wis pancen elek mbok istikharah iki masuk cekal-cekal ahli jannah. Waduh. Kok musuh sido untuk ngono kok. Tapi menjadi istikharah itu awalnya itu sangka tradisi jahiliyah. Terus sampai Islam dikembangno terarah. Jadi ku takoke sampai pengira. Jadi istikharah niku level kedua. Jadi sangka adat salah mutusno perkara liwat manuk, liwat anak panah kemudian terus dimodifikasi Islam kon takok pengiran. Ini terus jadi napa? Istikharah. Lan Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bikut fa innaka taqdiru wala aqdir fa innaka ta'lamu wala a'lam. Allahumma in kana hadzal amru khairan li wa dini wa ma'asi dan sebagainya. Jadi itu murni istikharah itu murni donga. Artinya donga iktimat ning Allah sangka iktimat mbek alamat lahir ngene iku tatoyur balik teng iktimat teng pengen. Paham ya? Jadi niku mun level kedua sangka tradisi salah terus bener. Wa kanu lan ana sapa Arab jahiliyah iku yahkumuna iku ngurukumi sapa Arab jahiliyah ing ikilah alam. Nah, terusane piye fa'in amartahu mongko lamun mutusno sapa sabatun ing dadinil Ka'bah. Kalau orang-orang ning kono mutusno iktamar ya terus sido nglakoni perintah. Wa inna hadhum lamun nyegah sapa sapa ing wong akeh intahu moko padha mendo sapa wong akeh. Panjen tiyang kuno. Dadi ngoten iki ora salah nemen. Mulai riyen ya pancen ana masalah ngoten. Jadi kalau cerita seorang nabi, Nabi Zakaria itu dia nabi tenan. Nabi ya tiyang saleh sing ora percaya takhayul.
Jadi Maryam niku putrane tokoh, Maryam binti Imran. Jadi Maryam ibuke sinten? Nabi Isa nu rak anake tokoh. Cara Jawa ning anake tokoh abahe kapundhut. Terus kabeh rebutan rumah. Maryam niku wayu terhormat anake tokoh. Terus dari Nabi Zakaria dari pamane, saya yang berhak li anna kholatahu inti. Mergo bumi itu untuk aku. Dari masyarakat boten. Nggih boten. Kita semua muridnya Abai Maryam. Jadi kita semua juga berhak hormat. Mengenai nih Quran saya wama kuntala dehim id. Sebenarnya wama kuntala dehim id ya tas wama kuntala dehim id yulkuna aklamahum ayyuhum yaquluna apa Maryam. Jadi wama kuntala dehim Muhammad kowe ora nyekseni ketika wong kawasan Sungai Ordon. Jadi Maryam ini manggene teng komunitas Ordon, teng wilayah Ordon. Sungai Ordon. Muhammad kowe ora nyekseni saat Zakaria mbek umate bapake Maryam konflik ngrebutno Maryam. Terus diputusno idyulku na aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Maryam. Terus keputusane kon nyemplungno anak panah ning gone Sungai Ordon. Jadi masyarakat pinter sing rebutan Maryam kon nyemplungno anak panah. Sebagian ulama darani pena. Endi sing gak kerem berarti sing berhak. Paham ya? Mulane ngoten iki ora haram temen-temen. Mergo berangkat saka tradisi sing wis panjang. Jadi zaman Maryam ditentokno sing berhak ngrumat itu ditentokno mbek undian model tahayyul. Jadi idzul kuna aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Akhirnya ngoten masyarakat kabeh gawa anak panas dicemplungno nang Sungai Ordon. Sing gak kerem berarti sing diridani pangeran rumat. Nah. Delalah kerem kabeh sing ora kerem. Gadane Nabi Zakaria. Terus di Nabi Zakaria berhak ngrumat Maryam. Paham? Iku artinya apa? Tradisi ngoten niku, Arab ngoten niku pun panjang zaman bapake Maryam nentoknone nggih ngene. Paham to niku? Iki kan nyai ben pengalaman. Ngoten sejarahnya ngoten malih zaman Nabi Yunus. Nabi Yunus itu nabi sing mutung. Jadi dekne dakwah bareng kakuati mutung. Kok rugen nyai mutung. Itu tidak wae gak mandi-man. Barang mutung minggat. Barang minggat ning laut, semoga wong mutung, ana kapal melok mutung. Barang tengah laut ana gelombang di mana keputusan para penumpang kudu ana sing dibuak, nek ora ana sing dibuak kapal kae. Buak salah kita kan mboten adil. Akhire diundi. Mulane if abaqa ilal fulkil maksun fasahama fakana minal mudkhadin. Faltaqa mawhutu wa huwa Bulim Quran itu fasahama fakana minal mudkhadin. Jadi Nabi Yunus minggat abaqa ilal fulkil masyhur. Jadi Nabi Yunus minggat ning perahu sing wis tegak. Terus keputusane kudu ana sing dibuak. Nggo ngiringana bebar. Terus fasahama, terus diundi. Nah, berarti zaman niku nggih wonten keputusan krusial nganggo apa? Undian. Urusan nyawa kok nganggo apa? Undian. Fasahama. Jadi jenenge penumpang kapal ditulis kabeh. Terus dikuwata fasaha mafakana minal berarti kuwata semetu Nabi Yunus. Bareng semetu Nabi Yunus kaum wis sungkan. Ampun jenengan. Undi malih mon ora pantes mosok ketua suku. Jadi cara undian teng mriki semetu kula, atok rugen semati. Kok kan gak lucu. Nabi Yunus wong saleh. Ya ora wong sing metu aku ya aku lah. Mboten pokoke dudi malih paling keliru dia niku. Dudi malih metu neh. Dari masyarakat mboten kula mawon. Dudine nganti ping 3 tetep Nabi sinten? Ya akhirnya fasama fakana minal mudkhadin. Terus falta qamaul hut wa hum lima akhirnya jadi nyemplung Nabi Yunus. Mergo dekne masyarakate ra wani nyemplung, dekne nyemplung dhewe. Tapi intinya apa? Saya cerita di sini betapa tradisi ngoten niku tuwa nggih. Dadi mulai Nabi Yunus, bapake Maryam ya Nabi Zakaria. Terus diterusno teng zaman Jahiliyah. Nah, terus Nabi Muhammad mengadakan perbaikan secara Islami. Terus ini digenti mbek istikharah. Istikharah wae yo takok pangeran ngono yang takok ini aslahiruka bil nikah kula niku nyuwun keputusan jenengan iki. Asline nggih murni tauhid. Pak Mas Firmanto, istikharah murni tauhid. Nah, terus nek kiai-kiai sing terus tingkah. Nah, istihad kan. Pokoke kowe bersalat merem, nyekel Quran. Terus lho. Angger cerita apik ya apik. Iku wis modifikasine kiai-kiai. Ono sing ora, pokoke kowe bersalat merem terus perasaan piye? Iku mun modifikasi, iku mun nakal-nakalan janda. Iku
Akal-akalan kabeh niku pun mboten bener kabeh niku. Wis istikharah niku takok pangeran titik. Soal carane niku ngoten niku wong gawe carane dhewe. Mung tukane ini astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bikut. Saya minta keputusan engkau karena engkau yang tahu, engkau yang kuasa ya Allah. Kalau urusan ini baik fi dini wa ma'asi, kalau sesuatu ini baik menurut agama saya. Jadi kira-kira orang ganggu agama kula, gak ganggu maisah kula, nggih monggo jenengan takdir gampang. Nah, cara kula mesti apik, misalnya jenengan kawin kan standar. Kawin mesti nyelametno agama, mergo aghatul basar wa asanul farji titik. Jadi nak kawin mesti arahe wae. Justru sing rapi nek mama, kawin ta ora mesti elek. Mergo kawin sunah rasul. Nak pacaran dhewe ora sunah rasul. Mergo agar kawin aghatul basar wa asanul farji. Berarti ketika arahe kawin mesti apik. Mergo nyelametno agama. Lah sing kedua sing repot, ingkana apik fidini wa ma'asi dan itu juga secara ekonomi baik. Lah itu sing mulai masalah. Mergo zaman kowe dhewean melarat, bareng kawin sing melarat ra kowe tok, ya melaratno wong. Kulo zaman nyai bolak-balik sing dadi kasus santri ya ngoten. Mertuam dhisik wis melarat. Tapi cek di sapi loro, jog mantu kowe malah kadol-kadol. Iku santri zaman dhewean melarat, tapi melarat dhewean. Bareng kumpul mertua melarat nang mertuane. Lho nggih to, mertuane zaman urip dhewean mangan kangelan, ketambahan ngrumat pengangguran. Sitok. Bareng ngono produktif terus di anak. Jadi zaman rumah awake dhewe kabotan saiki rumah paten mantu anyar. Bariku mantune cepet duwe anak. Jadi wis melarat wong liya. Nah iku jenis cara maasi ndak baik. Padahal syarat istikharah itu ingkana hadzal amru khairan li fi dini wa ma'asi faqdirhu alayya. Kalau itu prospek secara agama dan ekonomi jenengan tektir. Nak mboten prospek mboten usah. Paham, jadi istikharah itu murni takok pengiran. Nah terus soal kaifiah terus wonten mitos macam-macam. Wonten sing nganggo Quran didemek, wonten sing kon merem delok Allah mat, ana sing terus ngipi. Pokoke bar istikharah wis turu. Kok terus delok ngipine piye? Ngipine piye to ndi? Nah ning kene trene wong. Kon turu apa ngipi? Apa nyekel Quran? Ya, warni-warni. Apa? Warni-warni. Terus gitu mbak? Harun ada Harun ngantar. Terus? Iya tapi ngipi ini. Itu istikharah sini. Akhirnya undian. Paham kita di istikharah ngoten niku tok. Zalikum fiskun. Utai nentokno perkara kelawan undian niku fiskun fasik. Nentokno perkara nganggo undian sing ngono niku fasik. Furujun dikse keluar anito ati sang itu. Ya, tapi wau kalau cerita tradisi niku pun tuwa. Jadi zaman Nabi Yunus zaman riyen mawon pun diputusno mbek hal gitu. Wa nazala lan tumurun yaum Arafah ing dalem dina Arafah ama hajatil wada ing dalem taun haji wada. Apa sing turun al yauma ya isal ladina kafaru min din. Al yauma ing dalem iki dina ya isa putus asa sapa alladzina kafaru sapa wong kafir. Min dinikum saking rusak agama ira. Orang-orang kafir sekarang itu sudah putus asa ngalihno kowe saka Islam. Jadi riyen iki cek nyangka wong Islam iso dibelokno, iso didadekno kafir meneh. Tapi saiki wong kafir wis putus asa ora kepengin ngafirno kowe. Antar tebiyen to murtad sira kabeh anu saking Islam. Ba'da to ma'him sause kepingine kafir dzalika ing dalam mengkono-kono riddah. Di wonten periode di mana orang kafir itu sangat yakin nak wong Islam iki iso dibelokno saka Islam. Tapi ketika periode Ba'da Fatih Mekah niku wong kafir wis putus asa. Harus Islam wis kuat, wis iso dilawan, tetep kuat, wis iso dibasmi. Ini jenenge al-yauma ya'isal ladina kafaru napa? Niku. Islam wis iso dibasmi. Lima krana perkara ra kang ningali sapa kufar min kuwati sanging kuwate Islam. Fala takhsau. Mongko aja wedi sira kabeh hum ing kufar. Wasolan wedi sira kabeh iki ing kowe saiki ra usah wedi wae kafir. Aku wedi ning aku ngendikane Allah Taala. Al yauma akmaltu lakum. Jadi riyen wong Islam itu kan diteror. Jadi zaman Nabi teng Mekah niku sahabat diteror, nanti hijrah. Zaman niku wong Islam namung jumlahe 70. Ya, jadi Islam zaman Nabi teng Mekah jumlahe namung pinten? 70. 70 berhubung diteror, diintimidasi, disakiti, ini sing disebut ning Quran wa uzu fi sabi. Orang-orang yang disakiti krana terus hijrah ke Madinah. Pokoke hasil cerita setelah teng Madinah 10 tahun wong Islam kuat.
Ketika wong Islam kuat niku wong kafir ya isal ladzina kafaru min di iku perasaane wong kafir wis ora iso, Islam dibedung wis ora iso. Nggih. Terus kanjeng Nabi sampai ngendikan wong Islam sitok wae mlaku-mlaku tok Son'a ilal Yaman iku ora ngarah keganggu. Sahabat mulai mlaku-mlaku. Iki saking Madinah teng Son'a teng Yaman teng Kan mboten enten ganggu. Paham ya? Jadi riyen Nabi nggih kados tiyang sakniki. Ngukur keamanan nganggo rute perdagangan. Kalau rute perdagangan itu enggak diganggu, dia dianggap aman. Ora kok kiai sakniki mboten peduli hukum sosial. Nah riyen mboten fanatik. Saya punya banyak contoh sejarah. Nabi ini peduli sama rute perjalanan. Di rute kados kula misalnya kula Rembang Jogja itu diperhatikan banget. Karena saat itu orang Mekah itu mesti gak ngelakoni perjalanan perdagangan Mekah nganti Palestina, nganti Syam. Terus Mekah di Yaman di Medina. Mulane Allah mudat wong Quraisy istilah li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata syita'i wa paham ini penting. Kados kula rugen nek mboten melangi zaman PKI. Riyen penting tenan. Jadi ukuran keamanan saat menempuh perjalanan penting sekali. Jika dieling nomene li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata syita'i wa. Jadi ukuran aman itu kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Nggih. Jadi ukuran aman apa? Kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Mulane terusane ayat seperti li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata syita'i wa. Mereka ini punya tradisi bepergian, baik musim hujan maupun musim kemarau. Rihlata syita'i wa rihlah itu lho. Terusane ayat fal ya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Paham ya? Itu meneh wa amanahum min khaufin. Tuhan sing nyelametno kowe, sing ngekeki keamanan kowe sangka rasa kuat. Jadi kados jenengan ngaji teng Rukem ora kuwatir dibegal. Zaman koyo Mbah Nawawi mulang ning Rukem ora diancemi wong kerandoa. Itu penting, rasa aman. Jadi saat kita dakwah tidak ada perlawanan. Tapi sing dihitung riyen perjalanan. Mulane ketika kaum Sabak, ini penting santri kula elingno. Jadi kita ini kudu mikir proses sosial. Mungkin tak ceritani sing ana hikmahe kabeh. Lha iki penting perjalanan. Jadi gara-gara wong ana krama ora kabeh ning omah, ya ora kabeh santri. Wong Islam ning dalan-dalan yo akeh. Dan sebagian ora faktor WTS, ora faktor PSK. Wong lanang ora mesti faktor hidung belang, wong nganggur ada pegawean jago ning dalan-dalan. Tapi kok ana hikmahe tenan, karena terus dalan ku aman. Wong lunga dalu ya wani, cara kesasan kok ora kok wong, dalu lah ya ana wong nganggur ning dalan. Itu zaman Nabi itu diperhitungkan sekali. Mulane zaman kaum Sabak itu duraka, itu Allah sing diudat-udat ora perkara pakanan, tapi perkara keamanan yang perjalanan. Mana ini ngaji mriki kudu hafal Quran. Kalau ceritane kaum Sabak ini ketika Allah Taala kan baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna 'alaihim saylal arim wa badalnahum bi jannatayhim jannataini dawati ukulin khamti wa asli wa sa'im tidrin qalb. Wal kadzainahum bima kafaru wa hal nujazi illal. Terusane ayat tak ketok masalah perjalanan. Wa ja'alna bainahum wa bainal qural lati barakna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Ya bener. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin. Di kaum Sabak itu kaum yang melakukan perjalanan perdagangan. Jadi ku antara Yaman, Sabak ini saya Yaman. Dagang teng Palestina Sam. Niku pangeran sing diitung kenikmatan niku napa? Sebuti wa ja'alna bainahum wa bainal qural lati barakna fiha quran dhahiratan. Antara Sabak Yaman untuk Palestina ditekdir ana bungalo-bungalo, ana penginapan-penginapan. Jika perjalanan ning padang pasir sebegitu panjang jadi ringan. Mergo ngitunge misale tiap 5 kilo kok ya ana mae wong, kok tiap 10 kilo ya ana mae wong. Jadi antara objek tujuan mbek setar iki selalu ana kurang dhahiratan. Waqat karena fihaster dan mereka tak takdir gampang ning perjalanan. Ngendikane wa ta'ala siru fiha layaliya. Silakan kamu berjalan bebas layaliya wa ayyaman aminin. Ku perjalanan malam sik siang nggih aman. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin. Nah, wong Indonesia sing menangi PKI, menangi perang, menangi Gestapo, itu krasa tenan. Pentingnya keamanan. Paham ya?
Tapi uang yang ngoten niku, uang dipek menangi dhewe. Karena orang terus pakai standar. Ku ning omah itu urip dalan-dalan rapi. Ya mau kalau balik-balik matur, bener sing aran hikam, apike manusa wae elek. Kowe nak ngandani anak mesti aja boros. Tapi kanggo tokone seneng boros. Toko paling gak seneng nak orang bojo ngincrak-ngincrit. Nggih betul. Jadi kowe nak ngandani anak mesti aja boros. Sing di toko gak seneng. Seneng roh bocah blojo napa? Boros. Nah cara wong tua seneng anake ra metu omah. Tapi kanggo wong sing kesasar, wong sing lunga kok adus padha-padha dalan-dalan kena ditakoki. Omah baru mantul. Iku kersane pangeran jeneng ngoten mulai dhisik pangeran ngoten niku. Dadi antarane hukum standar akhlak ambek kenyataan sing dikersakno pangeran mesti beda. Lah tenan wong bareng ngoten tiyang sabak. Dadi Allah niku mun ngetok. Dari tujuan dari sektar sing Yaman maro Palestina niku pangeran pun pinter. Setiap 10 kilo atau setiap sak marhalah niku wonten pos-pos. Paham ya wonten bungane bener. Tapi wong sabak berhubung sugih go perdagangan larang. Pikirane suudzon. Nah, niki kula balik nih. Engko nang dipremani, engko nang dimeli. Jadi kepingine Gusti atuk ra ono ngono-ngono nah. Godhekne luwih ngrasa nyaman nek ning dalan ra ono wong. Sepi. Jadi mergo ora kuwatir kena mel, ora kuwatir macam-macam. Sampai akhirnya wong sabak nantang faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Pun Gusti antara rute yang saya tuju dan daerah saya tidak usah ono wong. Ba'id baina asfarina. Jadi ba'id sana artinya gak usah ono bunga lo ono wong. Mergo dekne pikirane kok ono sing ngemel. Jadi kok sampean nak lagi di dhuwit. Sampean nak ra di dhuwit. Ape tak ning dalan ape takok wong iku gak seudon. Daleme Mas Romanto kowe ning bis nak gak nggo dhuwit, gak nggo HP larang wis santai. Cek sing nunggu setan, cek sing nunggu wong saleh santai. Tapi kan as nggo dhuwit nggo HP larang, pikiran seudon. Betul ra iso kok nang dicopet. Padahal kan gak ada datanya kalau sing nunggu pikiran tukang apa? Copet. Mulane kula bolak-balik matur, seudon ngono loro. Ana suudon sing dialasan. Memang kowe kenal betul wong iku tukang copet. Kowe suudon ku sah mergo ana korena. Ana suudon sing mbok gawa awakmu dhewe. Ya iku mau, kowe lunga ning bis, sanggup ngepas mok 2000 ora suudon wis sapa-sapa, turu sak ngono. Tapi nak dhuwit emku akeh, HP melarang. Wong ning pinggire iso wae wali abdal sing roh pinten nggih mboten. Hanya karena kowe nggo dhuwit akeh suud. Kok nanti copet wong iki. Nggih, lah taun sabak ki ngoten, dekne ku wong dagang sugih. Dene nek ana wong dalan-dalan pikirane engko nang garong. Dadi dekne ada ora ono, ada ora? Ora. Padahal nek gak ono wadolamu anfusahum malah repot. Itu gale ngoten sampean lunga ning bis. Nak sak bis dhewean ku ya wedi. Nek ana wong akeh mbok suudoni nyopet, nang tekem elek terus kan. Itu dipek menangis deh, dipek menangis. Makanya kalau bolak-balik kalau nak ngaji dia matur, kalau niai dia ngotot. Ya ini mulang tuanan. Tapi nak umat pinter kok kebablasan dengan jadi kiai terus senang. Jadi bodoh di pinter, nak kebablasan dengan kiai saingannya dia. Tak seneng. Malah urip ku angel lho persis bener ikhlas to. Itu kali wong dolen ditobat to, bareng ditobat no pidato laris. Wis nobatno kecewa to. Pada keturunan jaga privat. Repot teman kena nyai itu udah ikhlas. Tentu nak santri pinter kebablasan nyanyi kue, padahal enggak paham. Masa dagang ki ngoten. Dhisik kalah aku Gus. Iki nyanyi aku tekan ora rasa apa. Wah nak ngamal sih. Kalau nak ikhlas demen kecewa, kok mesti ana keterusan gitu. Paham, nyai nggih ngoten, wong dagang nggih ngoten, melihat orang lain nggih ngoten. Paham, ngene aja sampai seudon sing berangkat sangka awakmu dhewe. Terus seudon nyai kan ngoten. Karena sampean nyai mbok anggap wah sing layak dadi kiai wae. Wong liya gak berhak nyai. Nek sampean melihat kiai, termasuk ngamal apik nek dadi kiai niku iso mulang. Nggih pun. Baik kula ngenten nyai ngamal apik iki wong liya dunia ya keben ben amal apik. Selesai kan? Mungkin kowe di dhuwit ngoten. Aku di dhuwit ya rahmate pangeran aku di dhuwit akeh. Tapi nek di dhuwit kan kuwatir dicopet. Semari kuwatir iku ngalang-alangi rahmate pangeran, ngalang-alangi syukur setan rasane. Jadi nek di dhuwit dicopet. Dicopet ya Allah, tapi rasa wedi wis nyekso gitu.
Jadi sampai wedi gempa terus ora ngaji turu rawani. Akhire ora eling pangeran, ya ora maslahat. Ora ngaji gak ndere sampai wedi gempa. Bareng tetep ra gempa ini ora gempa sirang wulan. Ya ora ngaji tetep wedi. Maksudnya wedi ngenteni tekane putih-putihan. Saya bukan sakit ya, jadi ilmu itu ora oleh dididik besok udah. Mereka dari Quran inna ba'dadzani ismun. Mereka ngoten itu suudzon sering berangkat sangka karepem dhewe. Jadi gara-gara kene duwe akhirnya suudzon mbek wong sing lungguh ning pinggir. Padahal wong iku iso wae wong saleh tenan. Tapi gara-gara kene nggo dhuwit kowe suudzon. Paham ya? Padha kowe gedeng kiai liya perkara kowe ujug. Dikowe nyangka maslahate umat nak kiai aku. Nggih mboten. Gara-gara kowe ngerasa yang terbaik, kalau wong kiai liya niai kowe curiga. Paling kiai ini rapati bener. Tapi nek kowe ra ujug. Niai kowe rapati bener, nggo dibantu kiai liya malah enak. Mergo kowe ora ujug. Pinggir kowe kuwatir kesaingan mesti ana ujube ya. Mergo ngerasa paling berat dadi napa? Dadi kiai. Lan dari Imam Ghazali itu alai ulama ya. Jadi elek ulama itu disaingi. Jadi zaman Imam Ghazali ngendikan afatul ilmi. Niku moh disaingi. Ke fatwa itu enak. Jadi hubriyah saya rasul kulli khotiatin. Jadi senang mimpin. Itu unsur atau pokok. Jadi pokoknya salah. Jadi hubriyah senang apa? Mimpin. Ada wonten ulama-ulama sing mereman. Jadi Sufyan Ats-Tsauri ulama wali. Gurune Imam Syafi'i. Niku angger teng satu daerah wis dikenal pindah. Angger ning satu daerah wis dikenal wong alim gitu. Sampai nganti kabundut itu dekne ora sempat di murid kata. Kita kok ya Sufyan, jenengan wong alim kenapa ndak mulang hadis? Jawabnya, kalau saya sedang tidak ingin mulang, gue tak ulang. Tapi nak pas kepengen mulang aku ora gelem mulang. Itu diwale. Kenapa ya Sufyan? Nah aku kepengen mulang kok mulang nuruti nafsu. Karena aku ora kepengen mulang itu nuruti perintah pengen. Jadi ulama dhisik saking jaga hati sampai begitu. Paham? Saiki ulama sakniki mboten enten. Hukum moten-moten pun mboten enten, pun hukum klasik. Mun dianggap barang sing wis liwat. Padahal itu penting. Mboten penting ngeten sakniki kula cerita sing fakta. Berapa fatwa ulama yang karena didete waktu itu faktane ngawur. Mboten ngawur sepundi. Karena sampean diundang pidato jam 8 mbek jam 9. Tiap hari pidato. Fatwane sing nglantur, nggo nuruti konsumen. Karena hidup pidato ora karu-karuan. Dari Kiai Melarat, satas ani Kiai Sugih. Kudunya subhat haram diduntal danten dari Kiai Melarat. Mun jarang tengah zaman akhir sing selamat. Dari Kiai Sugih ngoten. Jihad kudu bi amalikum. Ora sugih ra iso di. Ya mosok dadi kok bebane masyarakat. Dadi fatwa ngelantur. Karena apa? Istihad, dia punya nafsu. Tapi kalau fatwanya dia dibimbing Allah kan baku mawon. Nggih baku. Kayak kula ngaji ini fatwane nggih baku maca Quran. Memang cara Quran enggak ada itu bi amalikum anfusikum ya wis jihad itu harus melibatkan amal, yang melibatkan anfus. Ora usah mbok terusno. Mergo kiai saya kira di duit gak dirigani wong wis kowe ngomong anem wis. Mbak terus dhewe. Tadi kan sesuatu istikharah perintah Nabi lan carane ana demek Quran ngipi wis omonganem ora omongane Nabi. Iku omonganem dhewe. Al-yauma akmaltu lakum. Al-yauma ing dalam iki dina akmaltu nyempurnano ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing tatanan agama sira kabeh. Dadi dina tatanan agama. Boten agama niku boten dina tatanan agama. Lan ini ditafsiri ahkam. Tegese pira-pira hukum iki. Wa faraidahu lan pira-pira fardhu. Jadi din boten agama akidah boten. Nek teng mriki niku aturan agama. Ya mulane ditafsiri ahkamahu wa faraidahu. Falam yanzil mongko ora tumurun ba'daha sawise ikilah dina Arafah apa halalun urusan halal wala haramun ora urusan halal. Karena urusan agama aturan-aturane sak sempurnakno. Dari iki wis ora ana keterangan halal haram. Mergo dianggap selesai. Fa'at mamtulan nyempurnano ingsun alaikum ing atas sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun. Bi ikmalihi lan nyempurnakno din. Agama sak sempurna.
Wakilan jarikil biduhuli makata kelan lebune Mekah aminina kali sentosa kabeh. Waraditu lan ridani ingsun iftar tu tegese milih ingsun laku maring sira kabeh al-Islam ing Islam. Tak ridani dinan kali dadi aturan agama. Jadi din mriki niku artine napa? Mboten akidah mboten, aturan agama. Mane mriki ditafsiri dinakum ahkamahu wa faraidu. Hukum-hukume agama lan keferdanan agama. Paman mongkoti sampean wong utara iku kepeksa sapa man simah maksudin ing dalem lesu banget. Majaatin dikse lesu. Saking lesune banget kepeksa ila akli sein. Maring mangan perkara. Mimma saking perkara kurima kang den haram napa ma alihi ngatasi man. Fa akala moko mangan sapa man du ing ikilah sek. Jika darurat akhire ke mangan barang sing diharamno. Oleh mangan ora mutajanifin khale ora angkuh. Ora angku, ora berlebihan, mailan dikse condong ismin maring desa maksiatin sing maksiat. Fa inna wa hamqa satamni Allah wa purun tasnya pura. Lagu maring man, nipura mak ing perkara akala kemangan sapa man. Rohimun tur zat sing welas di lan man. Fi ikahati dalam mulai menangno Allah lagu maring man. Fi khilafil ma'ili lan dugaden sing condong ismin maring desa. Kula lak bakat pakanan. Saniki kan wayahe biaya hidup. Jadi riyen kiai kuno nak nyontokno ngene. Kowe nak darurat iku barang haram dadi halal. Contone, kowe mangan batang sapi. Nek sakniki mboten enten conto ngoten. Misale sakniki niku sing saruan ngeten. Sampean mangan jatah hidup, entah itu dari pemerintah, entah Kodino, entah wong Kristen. Haram itu kan tidak hanya karena itu daging wedhus sing wis gosok utawa batang sapi. Haram itu kan bisa karena hak wong. Ya, haram itu bisa karena apa? Jadi karena kita dimakan nganggo duit utang. Padahal ana sing luwih berhak. Nek wonten kiai ditanglet timbah, jenengan amen proposal nggih pondok ae. Dari duit negara cara ngurusi yatim piatu luwih penting. Nikah kiai saleh sing terus nangis. Mergo cara pikirane al-aham fal-aham, ana sing luwih napa? Penting. Jadi kata kiai saleh sing ora gelem proposal pemerintah ora krana gedeng pemerintah mboten. Dia sadar ana urusan al-aham fal-aham di sing luwih napa? Penting. Kok nak kowe gedeng krana kebencian keliru. Lah iku oleh sing mesti halale nak darurat. Mulane zaman ulama kados Abdul Qadir, Syekh Hasan Asy-Syadzali iku ngakali ngene. Kowe kepengin pakanan halal terus. Ulama riyen di fatwa anti. Yen aku pengen mangan mesti halal gampang terus. Kowe aja muangan mesti wis subang. Nek ora mangan mati. Iku mangan mesti halal, mergo kudu setan lah halal. Mergo darurat ubihul mahdzur. Kan iki famani turro ora bae. Jadi dia nak kepengen mangan mesti halal iku gampang. Mati wis tenan ora mangan mati. Iku mangan wae sapa halal. Mergo haram dadi halal nek nikah darurat. Tapi ora bae, syarat ora niat wajib. Lha iku Mas Romanto sing repot. Pakanan itu pangeran lucu. Pakanan barang sepele, tapi Tuhan tuh melihat ekstrim. Ini ngaji kelas ngalim tenan. Kulo terangno kulo ini. Jadi pakanan itu ada syaratnya halal itu laisa alal ladzina amanu wa amilus sholihat junahun fima to ini. Tapi ada syaratnya idza mattaqau wa amanu. Wa amilus sholihati sumattaqau wa amanu sumattaqau wa ahsan. Di pakanan itu gak apa-apa iso halal. Syaratnya misine kudu arahe demi amilus sholihat. Nggih, kowe mangan pakanan iso halal. Laisa alal ladzina amanu wa amilus sholihat junahun. Pakanan iso halal. Syaratnya kudu misine wa amanu wa amilus sholihat. Ngono ning ayat ditutup sumattaqau wa amanu sumattaqau wa ahsan. Pakanan itu demi ihsan. Itu ngapiki wong yatim piatu demi kelar ibadah, demi kelar melakoni perintah Allah. Sekali dia melanggar iki, ngendikane Allah Taala langsung saya sila alaikum hudud. Lan ngendikane Allah Taala Bani Israil, qad anzalna alaikum manna wa salwa takulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadhu fihi fa yasila alaikum hudud. Lho niki kula elingno tenan kelapakan. Kowe oleh mangan, kulu min thayyibati ma razaq. Tapi wala tadhu fihi kowe aja lanjut. Nek kowe lanjut masalah pakanan fa yasila alaikum hudud. Mereka mesti silsilahnya pengiran hilang. Ya buatan hilang sih. Mangan sing akeh ben turu enak.
Jadi mangan demi turu. Engkau mangan nopo sesuai fungsinya itu. Jadi akhirnya kalau bolak-balik nyontok. Nak rokok itu enaknya ndek ngopi. Nak ngopi enaknya ndek jagungan. Nak turu enaknya mangan sing wareg sing turune enak. Turu enak tujuannya ora ape tahajud. Nak turu enak engkau kerjane enak. Engkau istirahat itu cukup. Jadi pengiran rata keduman. Turu enak mangan akeh ben turu enak. Turu enak ben kerja enak. Jadi pengiran rata kedu. Orang takut duman, dari pengiran kapan sing demi aku? Mulane sampean golek surat Maidah urusan pakanan halal junahun laisa alal ladina amanu wa amilus shalihati junahun ana syaraté idza mattaqu wa amanu iku mergo sekali salah kuwi gak ono bedane kok wong kafir. Mulane ketika Imam Ghazali, kenapa Tuhan ekstrim? Wong butuh mangan Cina butuh mangan, WTS butuh mangan, wong kafir ki butuh sing bedane kuwi niat. Terus Imam Ghazali juga. Lha iki ketara ekstrim. Bedanya apa? Mbek kewan, mbek wong kafir, mbek WTS, mbek pelacur, sekedar mangan. Mereka juga butuh. Bedanya ya niat. Kemana? Pakanan mbak arahnya kemana? Mulanya sekali salah, ekstrim. Ini wala kulu minta ibadi maruzaknakum wala tadhufihi fayasilla alaikum godobi. Padahal dari pakanan sekali salah arah, fayasilla alaikum godobi. Ini layak untuk godobku. Mungkin golek Mas Wanto golek takon tadi napa Mas den lain salah ladina amanu wa amilus shalihati junahun bima tahu. Ini syarat idamat tidak apa itu kalau arahnya untuk takwa. Paham ya, ini jadi kula ngaji itu tetap pula eling malih meskipun udah dihukum adat pakanan dianggap sepele tapi kita kudu balik sunah Rasul bismillah. Apa mangan Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Terima pakanan Nabi dongane lucu. Wasina azaban. Lha kan karena isyarat riskan masuk neraka makanan. Lho yo terima panganan kok urutane wakina. Ada bener ku bukti nak sekali meleset neraka. Sampai dongane wis barik lana barang ekstrim langsung wakina. Ada bener. Nanti mangan romanto dongane kudu ekstrim. Apa meneh rawan subsidi. Mulane saiki pakanan rawan haram dadi dongane wakina. Pikir lho nih. Lah dewe utuh tenanan ya Allah wakina. Ada bener. Menurut sampean ndonga ora karepe. Lagi mboten wakina ada bener piye. Mriki kan ditekdir ana krama. Hanya secara informasi gampang. Jadi jatah hidup ya cepet tok. Wis informasine gampang wong pintere ya akeh pokoke akeh. Jadi tak entuk jatah. Dhuwur gunung kono. Kene sarimi kan dibuak-buak langsung kono sitok erantus. Lah mbok pangan ora wajib ada bener tenan. Ya lah. Mane kula dikonco nasihati kiai. Bayai jenengan tobat sing tenanan maksudnya. Lho cung aku kiai kok kon tobat. Kiai tengrian saya ditutuki Mbah jenengan mriki untuk salam tempel. Kan gak adil. Di satu daerah kiai itu tantangannya berat. Di satu sisi ning kene dicucuk salam tempel. Kode pakanan yang ngono. Ning kene saringan dididal ke. Yo ora kebagi. Lah nek kok dongane dijiwa iki. Barik. Iya harus saksana wakina. Ada bener. Itu Paen Abu Hamka sak temne awal ghafurun dat sing akeh nyepuro lagu maring man mak ing perkara akal-akal mangan sapa man rahimun tur dat sing welas. Di ibtilah fil ma'id lan bebedane sing condong isin maring dosa. Ilmu talab bisi dikece wong sing nglakoni bisi lan isin. Sakote itore kok dene bigal wal bahilam sat masalan kelan upamane. Fala silmu ora halal lagi gede mana pala lumayan. Walam. Mun sono mangan ora? Nggih. Tidak ada bener. Ayo. Lah boleh kan halal. Kalau sing ngono niku. Niku salah, Bu. Hah? Niku salah. Sorry ya, terima. Mas Arwi? Ini